Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari setoyo, pripun kabar ing dinten menika? Mugi kita setoyo tansah pinaringan rahayu wilujeng saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwas. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lari-lari setoyo, ing dinten menika kita badhe belajar bahasa Jawa kelas setunggal, semester setunggal MI Plus Al-Islam Dagangan. Saderengipun kita mulai belajar ing dinten menika, monggo kita sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lare-lare, dinten menika kita badhe belajar wulangan kalih babakan kesenanganku. Gatekno gambar ing ngisor iki. Aku duwe kesenangan. Kesenenganku bal-balan. Aku duwe kesenengan. Senenganku nari. Aku duwe kesenengan. Senenganku mancing. Kancaku senengane nembang. Kancaku senengane moco. Kancaku senengane layangan. Opo sampean uga duwe kesenengan? Opo kesenenganmu? Kandakno marang kancamu. Opo wae kesenenganmu? Ing ngisor iki ana teks narasi isine bab kesenengan. Gatekno wacan ing ngisor iki. Kesenenganku. Saben bocah mesti nduweni kesenengan. Kesenengane saben bocah ora padha. Lia karo Lani duwe kesenengan. Lia duwe kesenengan. Kesenengane nandur kembang. Lani uga duwe kesenengan. Kesenengane dolanan boneka. Abdil karo Bidin duwe kesenengan. Kesenengane Abdil bal-balan. Bidin uga nduweni kesenengan. Kesenengane Bidin yaiku mancing. Gatekno teks ing ngisor iki. Wacanen sing banter. Ucapno bola-bali tembung kui. Nandur kembang. Numpak sepeda. Bapak lan Harun lagi mancing. Bapak lan Harun lagi mancing. Bapak lan Harun lagi mancing. Nah, ingkono mau materi pelajaran kagem dinten menika. Saniki ustazah nyadahi gladen damel sampean sedaya.
kerja no gladen ono ing buku paket bahasa Jawa, yaiku halaman 31 nomor 1 dugi sedoso. Langsung jawaban ing buku tulis, banjur difoto lan kirim ning ustazah nggih. Cekap semanten pembelajaran ing dinten menika. Monggo kita akhiri kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lari-lari sedaya, ustazah nyuwun pangapunten menawi nggadahi lepat nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.